budal. Ya Allah. Dalam saking kuon karas 2 malam berturut-turut derek karisma. Masya Allah. Matur nuwun kersa tresnani karisma. Napa ingkang kula aturaken ya muga-muga wonten manfaatipun. Wonten lepatipun nyuwun agunging pangapunten. Muga-muga sambung silaturahmine mboten namung teng donya tok. Enek klerune karisma nggih dielekno. Benjang jenengan nek mlebu swarga dhisik timbangane kula ya diceluk ya. Nggih sareng-sareng nggih. Heeh, semoga-moga kabeh bareng-bareng mlebu swargane Gusti Allah. Pikantuk syafaate jeung Rasul kabeh mergo tresnani bocah yatim piatu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Ya ngaji terus bendina kali kula gek padha ngene ora waleh ngono kuwi. Wis gak apa-apa ben mundak apal ngono ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaji dalu menika nyuwun ridani Gusti Allah. Alhamdulillah niki Muharrame pun entek. Melebet safar nggih napa mboten? Melebet safar. Safar menika nggih termasuk wulan ingkang sae. Kanjeng Nabi mulai perjalanan hijrah dhateng ngene Madinah niku juga diawali di bulan Safar. Tanggal 27 bulan Safar. Melebet ing Madinah di tanggal 12 Rabiul Awal. Bulan Safar menika juga termasuk bulan yang indah sebab terjadinya sebuah peristiwa juga yang indah, yaitu peristiwa cinta bersatunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian Sayyidah Khadijah. Niku nggih bulan Safar. Termasuk wong Islam menang dalam perang Khaibar niku nggih nalikane bulan Safar. Tapi ana sing ngomong jarne bulan Safar kuwi ngono bulan malati. Sebab ning nggone tanah Arab mriku biasane bulan Safar niku omah padha kosong kabeh. Soale padha metu saka omah melakukan perjalanan jauh, baik itu perdagangan maupun terjadinya peperangan. Ning setiap bulan, sedaya wulan niku padha bulane Gusti Allah. Wulan ingkang sae. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengawali hijrah dhateng ngene Madinah juga di bulan Safar. Kula jenengan sedaya diemutaken kali Gusti Allah kanthi bulan-bulan yang sangat luar biasa. Nggih napa mboten? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, lajeng Safar, Rabiul Awal. Niki runtutan yang sangat luar biasa. Wong Islam pengorbanan nyuwun ridani Gusti Allah, ketaatan Nabi Ibrahim alaihissalam nyembelih putranya sendiri krono ikhlas taat datang perintah Gusti Allah diganti mendo kalian Allah Subhanahu wa taala. Wong Islam itba datang ibadahipun Nabi Ibrahim alaihissalam nggih menika melakukan ibadah korban. Wong Islam nglampahi ibadah haji. Taat datang Gusti Allah bakal pikantuk kamulyan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mantun niku mlebet ing wulan Muharram tahun baru Hijriah. Dadi taune anyar aja mung angkane tok sing anyar. Ayo monggo kula panjenengan sedaya niki sing jenenge wulan Muharram tahun baru Hijriah membuka lembaran-lembaran yang baru kanthi ngisi tumindak ingkang sae kagem nyuwun ridane Gusti Allah. Tapi yang namanya nyuwun ridane Gusti Allah kuwi ngono ya butuh proses, tidak instan, tidak mudah. Pasti namanya ujian itu akan ada. Nggih napa mboten? Jenenge wong urip niku godha coba niku mesti wonten wong urip teng alam donya pancen ning nggon-nggonane nggon-nggon. Donya niku nggon-nggonane godho. Jangankan kok awake dhewe. Saatase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih mboten luput saking godha ujiane donya. Makanya perjalananipun Kanjeng Nabi diutus kali Gusti Allah hijrah dhateng ngene Madinah.
itu melalui perjalanan safar, perjalanan yang panjang, adohe ra karu-karuan, tapi niku dewau yo ora terang-terangan, sembunyi-sembunyi menghindari dari kaum kafirku Quraisy. Bukit, bebatuan, terjal panas, terik, udan, mantur niku yo jatuh bangun dilalui dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe nggih sematen ugi arep nyuwun ridane Gusti Allah, godane cobane nggih mesti wonten. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Kagem nguji imane kagem nguji imane menungso. Ujian pasti ada. Tapi menawi ujian niki, kula panjenengan sedaya sabar ikhlas anggene nglakoni, nampi sedaya sing dadi takdir saene kula panjenengan sedaya saking ngersani Gusti Allah, nglakoni kanthi sabar lan ikhlas, insyaallah pikantuk katresnane Allah Subhanahu wa taala bahagia mulya besok nang swarga. Amin Allahumma. Sama seperti perjalanannya Kanjeng Nabi dimulai bulan Safar melalui jatuh bangun, sakit yang luar biasa, adoh panas dilakoni, tapi melebet wonten ing Madinah disambut dengan kegembiraan dening sahabat Ansar lan Muhajirin kanthi tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina mata'alillahi da' Islam akhirnya berkembang luar biasa dateng ngene Madinah. Kula jenengan sedaya ya ngono. Urip nang alam donya ini hanyalah sementara. Ibaratnya donya niki namung sawah kagem nandur, hanya ladang tempat untuk menanam. Menuwe nek besok ning swargane Gusti Allah, ya nek pengen swarga tandurono tanduran sing apik. Tapi nek gak pengen tanduran iki besok panene apik ya sakarep mulih nanduri. Lah kok ngono Mbak? In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Lho tapi Kanjeng Nabi Muhammad niku rak tresno dhateng sedaya umatipun, nggih napa mboten? Makane dipun paringi contoh akhlak tumindak ingkang sae, salah sawijining nggih menika nresnani lare yatim piatu. Lek gelem nresnani bocah yatim piatu insyaallah ya ditresnani kalian Gusti Allah. Dosa akeh insyaallah tetep pikantuk pitulunganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benjang ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Makanya dening para ulama dipun dawuhi nalikane buka tahun awal tahun ayo lakonono tumindak sing becik, lembaran sing anyar ditulisi kanthi catetan ingkang sae. Sampun apal napa dereng? Engko 12 kautaman bola-bali melu karisma mosok ora apal-apal. Apal mboten? Yo, mbot dereng apal gian. Iyalah, yo. Lali Mbak, apa jane tapi nek kon ngurutne ra iso. Wis tugase sampeyan Mbak muni yo tak rungokno. Niki senadyan to Muharrame wis entek. Tapi yang namanya amalan ibadah rolas kautaman wulan Muharram ini tidak hanya harus dikerjakan nalikane Muharram tok. Tapi buka awal tahun, mengawali tapi harus berkelanjutan. Sebab niki ibadah ingkang sae diistiqomahi saumur urip insyaallah ndadosaken selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Wulan surah umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celah adus lan tilik wong lara tilik wong tuwa wong lara tilik wong
lara Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi sholatan daimatan bidawabil ilahi. Nembe pitu sing kewolu napa ngusap sirah bocah yatim iki ndek warang nggih ngoten nggih songo lan sedekah 10 masa enak mayorake kelu 11 ngetok kuku ojo diingut dawa rela surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo diwaca ya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi sholatan daimatan bidawabil ilahi. Mpun apa dereng baleni neh ayo diterokno wis ra ketang buntute tok ayo poso salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak adus lan tilik wong bener tak kira kleru neh ngusap sirah bocah yatim lan soda ayo sing banter ketang ngono lho akhirane kabeh kok lan sedekah masa enak mayorake kelu sing ke-11 ngetok kuku ojo diingu iya surat Al-Ikhlas kaping 1000 monggo di wis ra ketak buntute tok pokoke Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi sholatan daimatan bidawabil ilahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho niki lho, sing dalu niki kula panjenengan sedaya acara bengi niki dipun lampahi nggih menika nyantuni lare ya. Lare yatim lan piatu. Kula lunggone ya. Hah? Ngajak mawon kula bendina kanggo. Sing penting mireng swanten kula nggih. Ngapunten. Lare yatim piatu niku pancene kudu ditresnani wong wis ora duweni bapa lan biyo. Pramila Kanjeng Nabi ngantos ndawuhaken, sapa wonge sing gelem tresnani lan mulyane bocah yatim ki besok bareng karo aku nang swarga jejer kaya dene jejering driji loro niki. Amin Allahumma. Sebab eling-eling Kanjeng Nabi wiwit saking rahimipun Ibu Aminah niku pun dados yatim. Bahkan nalikane Kanjeng Nabi tasih yuswa 6 tahun niku jangkep dados yatim piatu. Lha Kanjeng Nabi tresnani bocah yatim sampai Kanjeng Nabi menika bergelar Abul Yatama.
Dadi bapake bocah ya, bapake bocah yatim. Sebab Kanjeng Nabi ngraosaken gak duweni wong tuwa niku ya susah. Makane monggo padha tresnani bocah yatim lan piatu. Sebab termasuk mendustakan agama ora bakal pikantuk syafaatin jeng Rasul nalikane awake dhewe niki kok nyo-nyo marang bocah ya, marang bocah yatim. Ane bocah yatim niku wajib ditresnani, diusap kepalanya bentuk cinta dan kasih sayang, tapi coba uyek itu emet bocahe. Diuyek niku maksudnya dibelai kepalanya kan wujud kasih sayang, nggih napa mboten? Wujud cinta, wujud perhatian niku mengusap kepala. Ya Allah, jenengan niku lho Bu ngapunten. Nek nalikane gemes, pengen ngelus-ngelus putrane niku sing pertama kadang-kadang sedih candara kepalane. Nggih napa mboten? Ya Allah nggih. Lho ya Allah Nduk. Lho ini bentuk kasih sayang. Bentuk cinta. Kok jangankan nengone anak. Karo garwane niku lho, ya Allah, ya Allah. Awake dhewe niku lho Bu wong wedok ngapunten. Dilus-lus sirahe karo garwane ngono ki nang ati ki marem kok. Jangankan kok bocah yatim, awake dhewe niku lho Allah wis suntuk, wis jenenge penggawean omah wis ditandangi kabeh, utawa sumpek mikir arisan, randang bar-bar, randang entuk-entuk, becekan mulai akeh. Mumet aku Mas. Dilus-lus karo garwane lho sirahe duyek tak sabar sayang. Ngono ki nang ati wis marem kok, Pak. Nggih napa mboten? Karena bentuk kasih sayang. Kula jenengan sedaya nggih ngaten, mengusap kepalanya anak yatim wujud bentuk cinta dan kasih sayang. Setiap helai rambutnya diangkat derajati kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Tapi ya kuwi aja diuyek ithok, ya karo disantuni barang. Ditresnani, dicukupi sesuai kemampuan. Berikan pendidikan. Baik itu pendidikan dunia ya pendidikan akhirat ya baik pendidikan umum maupun pendidikan agama dan latihlah kemandirian. Ojo terus diwenehi iwak tapi berikan pancing, diparingi bekal supaya anak ini bisa mandiri karena suatu saat juga harus mandiri. Sebab bocah niku ngapunten, jangan terus dibiarkan bergantung. Sebab wong niku kok senengane bergantung kepada orang lain terus kulino gantungake kepada yang lain, itu dekat dengan yang namanya kemalasan. Nggih napa mboten? Makanya harus melatih kemandirian. Lah sing diarani bocah yatim niku sapa to, Mbak? Selama belum datang masa baliknya, nek sampun mboten kagungan tiang sepuh, ra duweni bapak diwastani yatim, ra duweni ibu diwastani piatu, ra duweni bapak ibu diwastani yatim piatu. Berarti nek wis balik ra disebut yatim piatu, Mbak, ora. Apa meneh kok wis tuwa-tuwa niku wis ra disebut yatim piatu. Jadi sih disebut yatim piatu niku kalau belum datang masa baliknya. Tapi anu Mbak, napa niku umpamane bocah wis teko balike ngoten kita si angsal disantuni boleh selama anaknya ini belum mandiri, maka boleh untuk disantuni, dicukupi, didorong kagem sekolahipun, kagem pendidikanipun. Lho kados mekaten. Selama belum bisa mandiri maka boleh untuk disantuni. Lho Mbak, Muharram niku nyang apa to Mbak? Kok enten tradisi nyantuni bocah yatim piatu? Malah ada yang mengatakan Muharram napa niku adalah hari rayanya anak yatim. Niki janjane wujud bela sungkawa, bela patine wong Islam dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas terjadinya tragedi Karbala. Mergane ning tanggal 10 Asyura utawa 10 Muharram terjadinya pembantaian besar-besaran terhadap cucu-cucu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya adalah sampai terpenggalnya kepalanya Sayyidina Husain, kang putra saking Ibu Fatimah kalian Sayyidina Ali bin Abi Thalib, cucunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng tragedi Karbala niki sing slamet mung siji tok, liyane entek kabeh. Siji tok niku nggih menika paring asma Sayyidina Ali As-Sajjad.
utawa Sayyidina Ali Zainal Abidin. Kenapa kok diwastani Sayyidina Ali As-Sajjad? Mergo keronto-ronto nangis sedih terjadinya pembantaian Karbala, tinggal beliau sendirian nangis. Keronto-rontone anggene nangis niku ngantos matur ngaten, tidak ada yang pantas untuk mendengarkan jerit tangis kepedihanku kecuali hanya Engkau ya Rabb. Sedaya keluarga kula pun boten enten Gusti. Kula namung gadah panjenengan ya Rob. Akhiripun raos sedihipun niku sedina sewengine itu setiap hari Sayyidina Ali Zainal Abidin sholat sunnah, sujudnya, rokaatnya jumlahnya tidak kurang dari 1000 rokaat. Mula dipun wastani Sayyidina Ali As-Sajjad. Nek lintune sedaya habis nalikane tragedi Karbala. Bahkan anak bungsunya Sayyidina Husain yang bernama Sayyidina Ali Al-Azhar yang masih usia 6 bulan itu juga dibantai. Di napa niku ada anak panah yang melesat masuk tenggorokan niki napa jutul apa ning ngarani jutul ya apa. Dadi menembus. Jutul ya apa. Jadi menembus lehernya bayi usia 6 bulan. Nggih menika Sayyid Ali Al-Azhar kang putra bungsu Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Darahnya mengalir di tangan dan tubuhnya Sayyidina Husain bapaknya. Mergo nalikane niku digendong. Mantun niku Sayyidina Husain terpenggal lehernya. Mergo wong Islam sedih kelangan keluarga dzurriyae Kanjeng Nabi dibantai habis sem tragedi Karbala. Mula wujud bela patine ibaratnya dhewe kelangan keluarga ngamuntenaken acara santunan yatim piatu. Enten wong Jawa niku ngamuntenaken tradisi ndamel bubur abang putih. Abang niku lambangi getih, putih lambangi balung. Mriki nggih enten. Enten ada lagi engkang damel bubur Asyura. Bubur Asyura niku macam-macam isine, mengenyangkan, wujud bahagia, tapi wujud kebahagiaannya niki bubur Asyura niku semuanya boleh menikmati dibagikan secara gratis. Wujuding sedekah, terutama juga menyantuni yatim piatu. Teng keraton biasanya ngubengi beteng niku tapa bisu, tapi nek wong Syiah mengadakan tradisi tadbir. Napa tadbir? Tadbir niku menyakiti badannya sendiri mergo wujud kemarahan dan kekecewaan ora bisa nyelametake bendarane dhewe. Karena bagi orang Syiah Sayyidina Husain niku pemimpinnya. Karbala kali Irak niku wis cedhek. Lho pimpinanku iki kecandak ning ngene Karbala lho. Wong dipateni aku kok ora roh. Ngono lho kok telegrame ra teko. Zaman tekono kok jangankan kok handphone, WhatsApp rong enek, Telegram yo rong enek, fax rong enek kok piye. Dadi yo ora ono info babar blas sampai akhirnya pimpinannya terbantai. Niku wong Syiah merasa marah, kecewa, maka setiap 10 Asyura mengadakan tradisi tadbir ngelarani badane dhewe. Lah awake dhewe wong Islam niku nglarani badane dhewe ra mboten angsal. Jangankan kok nyabeti medangi nglaran-nglarani awake dhewe niku mboten angsal. Wong jenenge kelangan iki mawon nek nangisi nganti keronto-ronto ngrintih wae ora oleh kok piye. Apalagi menyakiti badan. Tato niku mawon lho cilik kaya apa ngapunten kalau menggunakan jarum menyakiti badan itu umi ya haram. Tapi nek sing wis kebacut, sing wis sadar muga-muga Gusti Allah memaafkannya. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Anu Mbak, kula niki pun tobat Mbak, belajar nggih memperbaiki diri. Awak kula blek tato Mbak, tapi nek katene tak ilangi tak pikir-pikir kok ya lara Mbak. Wis rasa mbok ilangi Rita. Nek ngilangi kuwi ngono lara. Sing penting bismillahirrahmanirrahim taubatan nasuha insyaallah Gusti Allah maha pirsa. Fastaghfiru lidzunubihim, ngata-ngataken anggenipun maos istighfar, introspeksi diri, belajar istiqomah ngelampahi kesainan, istiqomah nebihi kemaksiatan. Amin Allahumma. Kula nuwun sewu, aja gampang menilai buruk badannya orang. Aja mung gampang terlena dengan jelegerane awak karo kesenge badan. Ketoke tatonan, kupinge tuwindikan, urung karuan nek kuwi mesti preman, iso uga wis mantan.
Lo kan lebih baik mantan preman. Mungkin apa mboten? Oh, timbangane mantan kiai. Nek mantan kiai kan berarti wis ra dadi kiai. Nah, tapi nek mantan preman berarti kan wis ra dadi preman berarti tahu nakal. Ngono. Niki proses memperbaiki diri. Aja dipaido. Dongakno muga-muga istiqomah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Orang yang baik bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi yang menyadari kesalahannya dan memperbaikinya. Dadi sing gelem dandani diri pribadi, sing padha gelem introspeksi, ngono lho Besti. Innallaha la yangduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yangduru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayung gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, sing disawang Allah ati ingkang sae lan uga nglampahi amal kesaenan. Makanya jangan mudah memandang rendah atau menilai buruk dosanya orang lain seolah-olah dia pasti ahli neraka. Dan jangan bangga dengan ibadah kita, dupe wis regep salat, dupe wis gelem ngaji, sedekah wis akeh, tapi terus sombong seolah-olah awake dhewe niki mesti mlebu swarga dhisik dhewe. Halo. Halo. Sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha. Kula niki ngapunten lho, diundang karo pengajian iki sing ngundang ora kiai tok. Ora wong kampung sing wis bener tok niku ora. Sing ngundang kula niku mantan preman yo pirang-pirang. Ngapunten ingkang kathah. Banyak ingkang ngundang kula niku malah ngenekake napa niku gadah majelis taklim. Terus napa niku ngedekaken masjid megahe ra karu-karuan. Mantun niku rutin ngawontenaken pengajian. Bahkan ngenekake TPQ. Sing melu ngaji sapa wae mulai cilik nganti tumekaning tuwa niku ora dipungut biaya kuwabe diragati malah diseragami jebule niku mantan nglakoni molimo tenan niku main madon madat maling minum jos bar kuwi pikantuk hidayah Gusti luar biasa tenan. Ngapunten, sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha. Tapi saake-ake ganjaran niku iso ilang musna gara-gara kesombongan. Iblis niku alumni swarga pengumuman. Saelek-elek iblis iki dhisik tau manggon swarga. Tapi diusir kali Gusti Allah saka swarga gara-gara sombong. Lah menungso jaman saniki niku sing sombong ya pirang-pirang lho ya Allah. Ya Allah. Kaya-kaya urip nang alam donya niki selawase. Nggih napa mboten? Nek dijak apik angel ra karu-karuan. Nek dijak ngaji mlebu kuping tengen metu kuping tengen neh kok piye akhir asline bendal ra mlebu blas kok. Sek lumayan mlebu kuping tengen metu kuping kiwa tau liwat. Lah iki ora kok. Mlebu kuping tengen metune ya kuping tengen neh asline ra mlebu beber blas. Enten apa mboten modelan ngoten niku? Meripat ra wuta eta wuta, kuping ra budek tapi sok budeki. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal'an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak mengerti dengannya, mempunyai mata tapi tidak mau melihat dengannya, mempunyai hati tapi tidak mengerti dengannya, mereka itu seperti binatang. Malah mereka itu lebih sesat adalah mereka itu orang-orang yang lalai. Jak ngaji, jak tuminda apik no angele ra umum, malah genting maido. Suwe ayo ndang tobat. Delong kasih dhewe iki mlebu kubur. Cerewet. Kaya kiai yang ngandhani kowe dhewe ya dosane sik akeh. Kaya resik-resik. Aduh, ora aku ki ya mung eling-eling. Aku ki ya sadar dosaku ki ya akeh. Aku ki ya mung ngajak-ajak gelem alhamdulillah gelem ya. Yang wujude tresno aku ki ya mung ngelekno. Leh mendem yo ndang dilereni leh omben ki lho Maria.
Lah aku ki malah omben ki nglakoni omongane kiai kok. Piye jare wong urip ki mampir ngombe. Makane aku omben. Ya Allah, ya Allah. Aja sok seneng anakne dhuwit. Mangan barang riba kuwi ngono dosa. Wong ing anakne dhuwit iki besok ning ngone neraka ki wetenge gaw. Isine ula mak kluget, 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 kluget. Cilik-cilik malih dadi gede mari gede terus mbledot. Mari bar ngono utuh neh. Isine ula nek cilik gede mbledot. Ngono neh. Ngono ki dhelekne, ora kok malah genti maido. Kaya tau niliki neraka. Sing cah nom-nome ya ngono dikandani dhelekno sing apik. Hati-hati cah nom-nome aja sok seneng mojok ning peteng-petengan. Rabi ya urung lho. Awas ketelune setan. Titenono kulo nek meteng. Lho malah jawab meteng ya ben. Wong weteng-wetengku dhewe kok kono sing juweh. Rame lunga peting ragati rasa cerewet. Lah ngono piye? Bareng meteng tenan tinggal minggat ra tanggung jawab. Ya Allah, ya Allah. Niku lho wong urip niku ngajak apik wis angele ra karu-karuan tapi wong sregep ngibadah niku ya godane ya mesti wonten karena itulah hidup. Wong niku senadyan to sregep salat ngajine jos tahajute sregep ning kiwa tengene apik tapi tetep ora luput saka ujiane Gusti Allah. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad dan nabi-nabi yang lainnya juga tidak luput dari yang namanya ujian di Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisya'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang ngersanipun Gusti Allah. Maka ujian dalam kehidupan itu pasti ada. Wujuding ujian boten namung susah tok, seneng kuwi ngono ya ujian. Tapi dalam kebahagiaan nek ora ninggal napa dadi perintah Gusti Allah, walaupun dalam kesusahan ora bakal ninggalaken napa dadi perintah Allah, insyaallah pikantuk bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Begitu juga sebaliknya kabar dan dosa. New Karisma Musika. Sing nandur, oh ya boleh tepuk tangannya mana? Ya monggo. Sekali lagi tepuk tangan saikhlasih. Oh iya terima kasih. Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi getun niku manggone ora ana nang ngarep, kabeh getun niku manggone ana mburi. Makane Jeng Sunan Derajat ing salah setunggale pepali pitune ngemutaken jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling lan waspada nglakoni tumindak dosa, nglakoni kemaksiatan, nglakoni tumindak mungkar besana tanggung jawab dhateng ngersanipun Gusti. Insyaallah zaman saniki niku kata wong sing padha sombong, ya Allah, ngakune Islam ra salat pirang-pirang, duweni bondo tapi gak gelem tresnani bocah yatim, malah mangan bandane bocah yatim. Enten apa mboten? Wong tua derajat raja anak dadi mulya bareng anak dadi ratu, wong tua sorot dadi babu. Enten apa mboten? Aduh, ya Allah. Tengene tangga gawene nyelatu. Gara-gara beda pilihan lurahe gegeran tukaran. Enten apa mboten? Wah. Duweni jabatan kekuasaan pangkat derajat tapi malah senengane mangan duwite rakyat. Enten apa mboten? Diparingi rezeki sik sarwa kurang, serakah malah padha senengane nganakne dhuwit. Enten. Wong ya teko. Alhamdulillah. Sing jawabe ketoke sing tau diutangi. Gusti. Niki donya.
Yang namanya dunia itu pancen nggon-nggonane godho. Mula kudu ngati. Kudu bisa nimbang endi sing bener, endi sing salah. Bajing apa wong urip ning alam donya tinggal tata kelawan budi utama yen digagas sing dawa urip mong sedelo bebasane bebasane suwe hangundoka lapa yang apa kok ngunduh kelapa perawit pelem ngono lho mbak arwane ndek mbak penak napa niku epeke lah niki gambaran urip sing dipenek niku wit kelapa mergo kelapa wite dhuwur penekane angel wong urip iki kados ngoten niku arep gayo ridane Gusti Allah niku ya abot cobane ya gede ra kuat imane ya iso kepleset tenan ya Allah arep belajar ngaji budal pengajian ngoten niku ngapunten taraya sadurunge iki biasane iki ra tau ngaji pengen melu ngaji budal jilbaban sarungan dilekne ditilokno karo tanggane dengare nek budal ngaji biasane rambut tuwi lah nek imane ra kuat niate ra kenceng yo sambalik klepat ra sida budal lho piye mungkin apa mboten godho ki mesti ana kok preman arep belajar salat ben ra kleru melu jamaah nang masjid ngono malah dilokno dipaido kok preman mlebu masjid aja arep nyolong kotak amal ki ngono arep tobat kok dilokno arep nyolong kotak amal ana PSK ki biasane ra tau melu ngaji ning sadar diri pengen introspeksi akhirnya melu majelis taklim wong biasane gawe rok bupati buka paha tinggi-tinggi niku jilbaban klambi rapet ngono lah kok petuk karo tanggane lah kok dilokno lho mbak dengaren melu pengajian apa wis ra payu kudune dungane alhamdulillah lho mbak yo melu pengajian kapane budal bareng karo aku rak yo ngono nggih napa mboten jan kok gedhe aku mesti wonten ujiane tapi senajan to urip niki godhone kathah urip pokoke dene kelapa kadang kowe dhewe iki ora ganggu wong liya genti diganggu ora serik karo wong liya genti diseriki ora iri karo wong liya genti diireni nggih napa mboten wis to sak apik-apike dadi menungsa wong urip nang alam donya laler iki mesti ana Besti yang penting kita hidup aja sampai dadi laler tapi dadi kaya dene lebah laler iki sing diencloki barang reget yang dihasilkan adalah kuman dadekne penyakit beda kali lebah sing diencloki barang resik yang dihasilkan adalah madu ki apik kanggo kesaenan nggih napa mboten lho ngono kita nggak bisa memaksa semua orang harus suka kepada kita mboten saged atau kita tidak bisa menolak orang untuk tidak benci kepada kita tapi awake dhewe iso maksa awake dhewe untuk tidak membenci kepada orang lain urip dadi kaya dene kelapa niku ra ninggal babar blas kabeh manfaat hidup juga demikian khairun nas anfa'uhum linnas sebaik-baik orang memberikan manfaat bagi orang lain yen rumangsa urung iso menehi manfaat paling tidak jangan suka merugikan orang kudu ngati-ngati kudu bisa memperhawa nafsu duwe bondo kata jabatan pangkat derajat ketenaran kekayaan kedudukan niku nggih ujian kenikmatan saking ngersane Gusti Allah niku nek ra iso ngempet ra iso ngendhalekno nafsune wah akhirnya sugih dadi sombong duweni pangkat derajat tapi malah dadi pengkhianat kondang tenan malah kena narkoba lho nggih napa mboten tapi nek kuat imane napa sing dadi nikmate Gusti Allah dinikmati disyukuri dimanfaatkan sesuai aturane Gusti roge gede hangu Jawa nafsune becik lamun ditimbang bener lupute becik milio dalan sing bener
blinger mundak ke jadi warang gono mlumpuk niki blinger yen wis kebacot mong tanger gongono terakhire ngono lho. Koyok lagam tenger. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makan urip nang alam donya kudu tansah ngati. Manut dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang samenika lumantar dhateng para ulama lan para kiai al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai warising para nabi. Bahkan ing kitab Riyadhus Shalihin dawuhaken Sayyidina Ali mulyane wong kang alim kuwi ibadah. Kula jenengan sedaya ayo padha tresnanana wong kang alim. Seneng sowan dateng para ulama lan para kiai. Yen tresnani wong kang alim insyaallah keturunane niku tenaran dadi wong kang alim. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek tresno dateng ngene tiyang alim niku pikantuk barokahe, urip niku rumaose ayem. Ngoten mengke keturunane golek penggawean, golek ilmu insyaallah rumangsa gampang ngaten. Soale entuk barokah tresnane wong kang alim. Dhewe kagungan keturunan aja sampai ora cedhak kalih para ulama lan para kiai titipno dateng para ustad-ustadzah, lebetaken madrasah dateng diniyah, dateng TPT, lebokno pondok pesantren kudu bisa ngaji. Nggih napa mboten? Soale dhewe iki duweni anak kok ora bisa ngaji jan sorone ra karu-karuan. Ya Allah, ya Allah. Tenan niku waladun sholihun yad'ullah, anak sholih sholihah sing bisa ndongaake wong tuwa niku celengan awake dhewe sangu mati sowan dateng ngersane Gusti. Dateng ngersanipun Gusti Allah. Sebab ngapunten, tugasnya anak niku napa to? Kewajibane anak niku pertama nyuwunake ngapura dosane wong tuwa dateng ngersane Gusti. Dateng ngersane Gusti Allah. Sing kepindhone nerusake wasiate wong tuwa. Sing ketelu nggih menika nyolatake jenazahe wong tuwa nalikane sedo. Niki anak nih gak ngerti babakan agama ngaji ora iso nglakoni sekabehane to ya. Akhire dadi wong tua ya sara. Nggih, ya Allah. Ngapunten, tugasnya anak nyuwunake ngapura dosane wong tua dateng ngersane Gusti Allah. Sebab wong tua niku nek wis mati, jangankan ke wong tua, kabeh wong urip. Saapi-api manusa dosa salah mesti duwe, mesti gadah. Al insanu mahal khata' wa nisyan, menungso panggonan yang salah luput lan lali. Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah dijawab ngono lho sing kompak, ojo domblong ae. Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah karena sudah potret manusia tempatnya salah dan lupa banter kleru iso guyu bisa ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, dosa salah mesti duwe. Lah mengko nek wis mati njaluk ngapura dhewe wis ora iso. Makane tugase sing urip njalukake pangapura. Anak ki ngaten. Mulyakno wong tua. Sebab wajibane anak niku napa to? Berbuat baik kepada orang tuanya. Wong tuane seenek kirimono kulhu. Ulak-ulup karo tahu. Senengake sesuai kemampuan. Lah nek wong tuane wis ra enek, Mbak, kirimono kulhu. Kulhu Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Terusake Yasin ke ditahlilke. Ya Allah, wong tuane jero kubur ya marem seneng, padang dalane jembar kubure untuk kiriman dongane anak. Ganjarane laikeng putra nglampahi amal kesaenan, ngajine, salate, ngibadahe, sedekahe, wakefe anak kanggene wong tuwa. Ning jero kubur wong tuwa bungah nampani. Amin Allahumma.
Amin. Lah tapi nek anak ra tau ngaji ra cedhek karo para ulama, para kiai, ora cedhek karo santri, ra ngerti babagan agama ya ora iso apa. Isane mung ngenteni warisane wong tuwa. Sebabe wong tuwa ya ora tau marahi agama. Ngertine mung golekne bondo. Padahal jenenge bondo ki mati ora diga. Sawah mbok ora digawa, omah gedhong ora digendong, bojo ayu bejane sing nemu. Lho tapi nek ra duwe bondo ya mumet, Mbak. Lho iya, ra duwe bondo ya mumet. Wae dhewe urip ya butuh bondo. Pengajian bengi iki ra gawe bondo ya mumet kok. Lho, sedaya niku rak jerbasuki mawa. Lho la isa, kabeh gawe ragat. Lho ragat niku ya digoleki kanthi nyambut gawe sing bener, tapi nyambut gawe sing bener lan bener supaya dadi barokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lho donya kathah, tapi umpamane donyane niku goleka kanthi cara sing ora genah ya ora ndadekake barokah. Saiki ku bondane kuwatah ra karu-karuan tapi goleke kanthi cara gak genah ora ndadekake urip ayem. Wong sing ndadekake urip ayem niku nalikane syukur dateng nikmate Gusti. Nikmate Gusti Allah. Apa gunane akeh bandane nanging ora ndadekake tentrem uripe. Ini ki jawaban tentrem uripe ngono. Balani. Apa gunane akeh bandane nanging ora ndadekake tentrem uripe. Akeh bandane salah lho ora sing mau tok sing dijawab. Akeh bandane salah gunane nyengsarake marang awake dhewe. Ari basane bendinane lawoe mung sambel tahu lan tempe. Lho tahu lan tempe jawaban. Paribasane bendinane lawoe mung sambel tahu lan tempe. Nadyan mangane saanane penting awak sehat lahir batine. Allahumma sira nganti kanggo sikil boleh wong golek duwe. Direwangi mondar mandir awake mobet buru senenge urip. Ya Allah. Obat mapit pontang manting mondar mandir ngalor ngidul ngetan ngulon awan gawe bengi-bengi gawe awan sirah gawe sikil-sikil ge mlayu. Nyambut gawe tapi nek goleki kanthi cara sing ora genah napa ora genah hanya mung buru jumlah ndadosaken ora barokah malah ndadosaken kathah masalah. Kang putra keluarga ora diwarai anggone syukur dateng nikmate Gusti ora didasari kanthi agama. Akhire anak wong tua sedaya ora gelem ndongakno malah isine mung oyo-oyoan dunya. Makane dadi wong tua paringono contoh ingkang sae. Lamun wong tua kleru mimpine alamat bakal keton burine. Lamun wong tua kleru mimpine alamat bakal keton burine. Wong tuwa loro sowan ning rasa pangeran anak putune rame-rame rebutan anak putune rame-rame rebutan warisan. Allahumma sholli wa angkaten bos. Angkat kowe iso dua blok ngingeti aku iki apa.
Oh, wis domblok ngingeti aku tak kon ngangkat. Kowe terpesona karo aku ngono apa piye? Ya Allah, ya Allah. Piye to ki? Ya Allah, ya Allah. Ki kurang kopi to Kopi. Untuk ingkang sae putrane ayo monggo titipaken dhateng para ustadzah ben wong tuwa sedo ana sing kirim donga ana sing ngajekne lambak keweden saiki mun nitipne anakku kuwi ngono ning ngene pondok pesantren nang madrasah ki ndrodok ati lah kok ngono ketok tak titipne ki ben pinter ngaji malah dicabuli karo kiai Pak ora kabeh. Insyaallah tasih kata para ulama, para kiai ingkang lurus, ingkang sae, ingkang tetep amanah, pondok pesantren ingkang lurus, ingkang amanah, ingkang temen kita tasih pirang-pirang. Itu hanya fenomena, hanya beberapa oknum saja ora kabeh. Tapi itu memang ada beberapa faktor yang menyebabkan akhirnya terjadinya fenomena pencabulan oleh kiai. Napa bahkan enten to niki kejadian napa niku santrine malah dibakar nggih mboten. Itu karena pertama faktor kiyaine sing gendeng. Ini kiyaine ra beneh ajane. Jadi berlindung di balik sebuah gelar untuk melegalkan perbuatan maksiatnya. Jadi dupeh lho gelare kiai. Mama Gus dihormati kali jamaah sak penake dhewe. Gendeng. Kudune napa yang namanya ulama niku kan dados panutan. Dados pemimpin ingkang sae. Nah, sing kados ngoten niku berarti anjane kiyaine gendeng. Lagi ora waras aja. Sing kepindhone karena faktor kebodohan dan kefanatikan jamaah. Kadang-kadang niku ngapunten terlalu fanatik justru ngapunten piye ya? Ya karena kebodohan dan kefanatikan jamaah kepada salah satu tokoh atau kepada tokoh. Kadung fanatik wis pokoke yakin nek kleru bareng wis pokoke percaya. Wedi nek kualat to, ngono tok. Dadi umpamane diapa-apano kleru bareng wis pokoke nggih ngono ae. Kiyaine wis pola wis ndak bener bareng wis pokoke ora wani aku wis pokoke aku engko nek anu kiai no aku nek nolak aku engko kualat aku. Lah ini karena kefanatikan justru mendekatkan dengan kebodohan akhirnya gampang dibodohi. Lu fanatik ki kena, yakin ki kena tapi bodoh jangan gitu loh. Tidak ada ketaatan kepada makhluk kalau itu melanggar aturannya Gusti Allah. Sekarang laki-laki perempuan orang mahrome yang mahram saja suami istri kalau sudah menikah niku kan halal. Tapi nek derek madhabnya Imam Syafi'i duweni wudu senggolan kulit baik itu sengaja ataupun tidak, duwen gawe nafsu ataupun tidak, niku wudune batal. Nggih napa mboten? Yai, lagi ngoten nggih, Yai. Ya Allah. Yai, nggih ngoten. Insyaallah ketemu ning kene saya dadi kiai. Swantenipun luar biasa. Menika kanca wiwit kuliah. Swantenipun masyaallah luar biasa. Niku guru kula niku nggih. Hah? Nggih Kang Jum. Ngapunten Kang Katra. Mboten ngertos menawi panjenengan pinarak lenggah dhateng mriku. Ngapunten mboten ngurmati kanthi sae. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Maksud malih. Yang namanya laki-laki perempuan suami istri sah, tapi kalau bersenggolan kulit duweni wudu baik sengaja maupun tidak, gawe nafsu utawa ora wudune batal. Laki-laki perempuan pergaulan itu ada batasannya. Lho niki lho dudu mahrome, hanya santri karo murid, kiai karo gurune dilebone nang kamar dicabuli kongkon meneng ae kongkon manut. Zalim namanya kiainya nggih napa mboten? Tapi nek santri ini nganti meneng ae mergo wedi nek kualat banjur nyothok. Lah ini bodoh namanya. Wajib untuk ditinggalkan. Lagu sifate murid niku lho sing kepindho jenengan mirengaken diresepi.
kapindho lakoni perintah marang gurune ikhlas mana selakine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Nek ora nerak aturan ning syariat ditaati, tapi nek nerak aturan ning syariat wajib untuk jauhi, jangan sampai bodoh. Tapi ini hanya oknum, insyaallah tasih kathah pondok pesantren ingkang lurus, ingkang sae anak solih-solihah niku celengan deposito ing akhirat. Makane ayo monggo putrane dididik kanthi sae. Terus kula panjenengan sedaya ingkang rawuh niki mboten namung sing sepuh-sepuh tok. Mboten namung sing nem-nem tok, tapi yang jelas hanya satu, kita semua adalah anak dari orang tua kita. Nggih napa mboten? Wajiban kula panjenengan sedaya dadi anak nggih menika berbuat baik kepada orang tua. Sebab wong tua lek gedhekne awake dhewe niku ya rekoso, pengorbanannya juga luar biasa. Jangan merasa bangga dengan kesuksesan kejayaan kita. Sekarang ini bukan hasil mutlak kerja keras kita sendiri, tapi enten tirakate riyadohe wong tua. Ana nyambut gawene wong tua, kerja kerase wong tua rumiyin. Saben dinane nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah ngantos sakniki. Nggih napa mboten? Lho nggih. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya utawa salah sawijine, tapi ora ndadekake jalaran mlebu swargane Gusti Allah mergo nalikane urip duraka dhateng ngene tiyang sepuhipun. Dados lare yatim piatu niku sedih, mangkane sing wong tuane seeneng anu ya wong tuane dimulyakno, disenengno. Dadi anak ayo berbuat baik kepada orang tua. Insyaallah uripe dhewe digawe apik kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Perjuangane wong tua niku ya ora karu-karuan lek tresnani awake dhewe. Nggih napa mboten? Nggih, wis cilik diragati, disekolahno sing dhuwur, ben dadi bocah sing sukses. Leh golekne ragat, bapak-bapak niku nek nyambut gawe direwangi jatuh bangun aku mengejarmu. Nggih Pak nggih, kerja nyambut gawe kesel adoh lara ora dirasa. Kadang direwangi ameng-ameng nyawa dadi sopir, ana sing kerja ning pabrik, ana kerja nganti teko luar pulau, nganti teko direwangi kerja dadi TKI nang luar negeri. Nggih napa mboten? Oh, enten malih sing kerja nganti teko bengi, enten malih sing kerja ki lho saiki mulai watek-watek niku lho jogetan. Isine pokoke diilangi demi keluarga. Enten malih sing direwangi kerja nyambut gawe panas-panas dadi badut ning ngone lampu bangjo. Duh niku rekasane wong tuwa. Kagem anak ibu ya semono uga leh ngandhut 9 sasi 10 dina mangan ra enak turu ra jenak mlumah kaya tumpeng mengkurep ya jomplang mlangku ya kaya panjak dranben rekasane ora umum nggih Bu nggih nek tresnani awake dhewe ket jero weteng lho 9 sasi 10 dina enten sing direwangi sik budal kerja barang lho piye. Ya Allah, aku ya meteng, Mbak. 8 sasi, 9 sasi tak rewangi sik kerja, Mbak. Tandur ning ngene sawah. Sik tak rewangi drep barang, Mbak. Oh, alah. Nek kerja ning pabrik barang, Mbak. Ning ngene toko, ning ngene pom bensin tak lakoni aku yo kok piye. Aku meteng 8 sasi iki 9 sasi lagi leren. Lho kados ngoten niku, mengke nglairne totoane nyawa. Oh, mati ngeden. Kok cerat iki to? Ya Allah. Tapi nek krungu tangisane lara kaya apa ya rasane ilang mergo ganti karo marem rasa seneng sik awak lara kabeh mari bareng nglairke anak sik kongkon ngemiki ora sedina rong dina ora seminggu rong minggu. Setahun, 2 tahun kadang punjul. Ya Allah. Enten malih nek bayeke lagi belajar mimik ngono kene sing rung iso barang. Akhire walah perih kabeh.
nganti enek sing getiyen barang, nganti enek sing suwek barang ya Bu ya. Loro lho, Pak. Bapak ngono ra roh rasane. Mung nyawang tok. Mung ngono malah kadang enek sing nyelo-nyelo ngrusuhi kok piye to. Ya Allah, lagi dahar enak-enak putrane mak cret-cret pret. Piring selehne nyandak putrane nggih Bu nggih. Lagi didusi wis diwedhaki. Lagi gendong roro mak ngompol ya. Nesu napa mboten Bu? Mboten. Oh, pipis lagi. Oh, mimik akeh yo ngger ya. Gak apa-apa. Bendang gede ya nak ya. Alah-alah. Pipis meneh nganti popok. Wetenge isine apa lagi? Ya Allah irung kok kaya ngene. Kaya sapa lagi? Bocah kok gemes ning kaya ngene. Putrane sapa lagi? Ah, mesti ngetokno dhek kok takok. Ojo nangis yo ngger ya. Besok gede dadi bocah pinter ya sayang. Lah sayangku nggih, besok gede dadi apa ngger? Ibu dongane dadi wong kang sukses. Uripmu seneng bahagia mulya ya ngger. Dadi apa le? Oh dadi lurah. Dengan dadi apa? Oh dadi polisi. Heeh. Dadi presiden iya, aja korupsi ya ngger. Lho ngono. Dongane sing apik. Amin Allahumma. Tapi ya kuwi mau lho zaman saniki zaman edan ra karu-karuan. Wong tua derajat raja anak dadi mulya bareng anak dadi ratu wong tua sora dadi babu. Air susu dibalas dengan air tuba digedhekno ora karu-karuan di sekolahno sing dhuwur lah kok budal sekolah teko tengah dalan menggo. Ra teko nggon malah nang ngone warung rokok-rokokan. Nenek sing pesta omben barang naudzu. Bocah wedok saiki ya ngono ketoke pamite budal mondok. Lah kok nang dalan kenalan karo cowok. Akhire gak sida mondok malah menggok. Roro mule wetenge malah mlotrok. Ya Allah, repot. Lan njaluk HP nek ora apik ra gelem. Njaluk motor digolekno diragati nganti direwangi dikreditake. Lah kok gawe balapan liar. Nubrok-brok ngono iki sing bobok ya wong tuane ya kesel sara meneh to wong tuane iki napa mboten? Ya Allah ya Rabb, muga-muga sing kados ngeten ki ndang padha sadar. Amin Allahumma. Malah sing rambu meneh jaman sakniki wong tuane ndongakno ya Allah jan dadosaken anak kula sholih sholihah malah dadi boti piye to. Malah melambai-lambai. Lanang malah dadi wedok malah dadi lanang. Operasi wong wedok demen wong wedok, lanang demen karo wong lanang, jarine takdir dari lahir. Halo, takdir elek itu harus dilawan besti. Enten takdir sing pancen gak kena dirubah. Jodoh, kematian itu gak bisa dirubah, rezeki gak bisa dirubah. Tapi nek takdir elek niku yo wajib untuk diperangi tumindak sing ora apik. Takdir buruk itu wajib untuk diperangi termasuk kemaksiatan pergaulan yang tidak baik, termasuk sing jenenge ndak nimuk kuwi mau ora ana jenenge takdir. Wong Gusti Allah ndawake ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Hai manusia, kami jadikan kamu laki-laki dan perempuan. Ora ana kok ditambahi dan boti, ora eneng. Itu penyakit. Bisa jadi ketika masa kecil ada traumatik atau melihat lingkungan ada kekerasan atau mungkin dianya korban dari pelecehan seksual ditambahi malih pergaulan lingkungan akhirnya latah melu-melu melambai. Bahayanya lagi teman-temannya menormalisasikan perbuatan penyimpangannya. Naudzubillah. Apunten sing jenenge kewan wae jenenge pitik iki roh lho kuwi ngono babon utawa jago. Kewane roh lho kuwi lanang utawa wedok roh, mosake dhewe menungso ra cetha. Itu penyakit harus diobati. Mari utawa ora nih tergantung dari niatan pribadi dan mudah-mudahan disegerakan mendapatkan hidayah saka Allah Subhanahu
wa ta'ala. Amin Allahumma amin ya robbal. Tidak, bukan berarti kita tidak kasihan atau tidak berempati, tapi ini adalah keburukan penyimpangan yang tidak bisa untuk dinormalisasikan. Sahabat yang baik justru pasti akan mengingatkan temannya untuk berubah menjadi lebih baik walaupun yang disampaikan kebenarannya adalah menyakitkan. Lu kados ngaten, teman sejati koncone cemplung jurang kok dumbar meneng ae, malah jongkrokne terus nah. Ya Allah berbahaya. Mangkane ini kalau tombo ati salah sawijining kumpulo karo wong kang soleh. Karena circle pertemanan itu mempengaruhi. Makanya urip kudu sing tansah ngati hati keluargane monggo dibentengi kanthi iman takwa, cedak kali wong kang alim, silaturahim ingkang sae bermasyarakat, pengen ayam tentrem, ayam guyub rukun, urip ojo tukaran, ojo sok seneng gegeran, ojo goro-goro perbedaan, goro-goro pilihan lurah, ae dhewe malah congkrah, goro-goro pilihan presiden, akhirnya malah ndadekake geger, jangan gara-gara jabatan, akhirnya teman menjadilah lawan, ojo goro-goro wedoan karo kanca malah bacok-bacokan. La ilaha illallah. Menungsa urip ngapa meneh wong Islam kok pedhot silaturahminya? Itu resikonya tinggi. Pertama, ora bakal diangkat salate walaupun sejengkal di atas kepalanya. Yang kedua, ora pikantuk syafaat jeneng Rasul. Sing nomor 3 nggih menika napa niku ora bakalan ngambu wangine swarga. Naudzubillah. Makanya bermasyarakat niku kalau oleh sahabat saya mau mbok tok nek ora lagune. Kaya gak krungu apa. Lain lubuk lain airnya. Oh ora metu mau. Oh ya wis tak kira metu. Takok tok kok. Niku lain lubuk lain airnya, lain pula ikannya, lain orang lain kepala, lain pula hatinya. Karakter wong niku beda-beda, ora padha. Maka hidup marilah saling menghormati dan saling menghargai, ojo tukaran, ojo geger-gegeran. Zaman saniki sing dadekno tukaran gegeran niku kadang-kadang goro-goro pendapat dan pendapatan. Beda pendapat ini dados tukaran. Apa meneh gara-gara beda pendapatan rezekine gak padha lho gegeran iren-irenan. Enten apa mboten? Padha-padha bakulane nang ngone pasar. Sing didol ya padha. Regane ora kacek adoh. Kok iso? Kono lho omahe tingkat 2 mobil ya ana. Aku lho ngene-ngene wae. Ketoke gawe cara ra cetha. Aku malah tau krungu tau budal ning ngone Gunung Kawi. Malah dadekne fitnah naudzu. Ya Allah ya Rabbi rezekine wong niku jatahe dhewe. Pengen ayam niku kuncine syukur. Ungdur ala aswalamikum bala tandur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Wis tau reki rasa saingan. Halo. Mengukur keinginan dengan kemampuan. Bergaya itu sesuai kantong Desti. Ya Allah, rasa tanggane duwe kepengin duwe, ya ora apa-apa. Sing penting niku kanthi cara sing bener nyambut gawe sing temen. Rasa iren, kuwate tuku TV cilik rasa geger TV gede. Kuwate tuku jam murah rasa geger jam larang. Kuwate tuku motor biasa, rasa tuku motor sing larang-larang. Penting padha bensine padha mlakune. Nduk nggih napa mboten? Lah ora, sing disawang dhuwure terus. Ora duweni rasa syukur meri tok. Tanggane tuku kalung bingung. Tanggane tuku pajero panas njaba jero. Tanggane tuku kulkas awake adem panas. Tanggane tuku gelang awake meriang. Ya Allah, tanggane tuku Mercy giyetinge setengah mati. Bareng tanggane kuwi ngono tuku motor lambene mecocor. Halo deloken tanggane awake dhewe, nekakne motor anyar kalau delokne kalau deloken. Halo, tekone teko. Mas, dhewe sesuk ya nekakno motor anyar aja kae tok. Dhewe ya iso. Pokoke aku sesuk terno nang ngene dealer arek kredit motor. Ora kae tok sing iso aku ya iso. Sampeyan jare cinta padaku. Aku sesuk pokoke terno tuku motor. Walah,
nang omah montor yo eneng ya pajangan tok. Pajangan piye wong sik kena digawe apa? Gawe pengajian ngisinke wong. Lah kok ngisinke wong mulai ra kena disetatere lho ndek iki aku pengajian muslimatan akhirnya nyurung toko bengkel. Kok geding aku akhirnya torok kabeh Mas ganti. Oh, ganti apa? Ganti busi, ganti ban. Ngapa ganti busi, ganti ban? Desa tergelam. Ganti busi, ganti ban. Rati tuh kono nangis. Apa kasih sakit tuku motor? Anyar Mas, ora pecik ra kopo enmek. Sing lanang langsung budal ning gone warung tuku paramek. Ya Allah, jenengan nggih ngoten niku, Bu. Tak kira nggih. Mbok eling-eling jarine dhisik nang gone garwane jarine janjine hidup semati seiya sekata. Jarine omah gendeng disaponi abot enteng dilakoni. Kok pret piye to? Jarine dhisik sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng mukti abang-abang semut Mas. Pokok pejagesang kula tumut. Demi cinta dan kesetiaan ku hadapi segala derita. Demi cinta padamu kasih kan ku tanggung penderitaan. Bareng mantan kawak ada uang abang disayang, nggak ada uang abang tendang. Tapi kita nggak kuwono lho, nek kene reneng. Wah, boten nek mriki boten. Boten ngaku. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo disyukuri sedaya nikmate Gusti. Bermasyarakat guyub rukun silaturahmi dijaga ingkang sae. Ayo salate sing ajeg disikomai, aja mung nalikane Muharram tok. Ayo monggo ngakune Islam 5 wektu aja sampai ditinggalake ditambahi salat sunahe, qobliyah ba'diyahe, tahajute, duhane, nggih Bu. Nggih Pak nggih. Tenan tasbih niku jamaah. Lho, masjid musala iki disemarakne aja mung bangunane tok mening. Spekere banter. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sak lare ra utuh. Monggo masjid musala disemarakkan dengan jamaahnya, tapi menawi Tanjung mriki mboten. Kene manuk jamaah mriki jos. Masjid musala mriki masamu semangatnya luar biasa. Tenan. Nek jamaah terutama subuh. Wah, masjid musala kene ngati ra sedeng. Saking akeh jamaah. Piye to lho, tiyang mriki niku nek kok jamaah semangat tenan. Pengajian wis semangat, yasinan tahlilan wis semangat, apa meneh salat jamaah. Semangat, terutama subuh. Jamaah ngati metu-metu gitu. Metu tapi lali mlebu. Piye lho saiki mau masjid mungkari bangunane tok lho nggih napa mboten? Kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane. Kendang ono. Langgar masjid mungkari bangunane. Al-Qur'an mungkar masjid mungkari bangunane, Al-Qur'an mungkari tulisane. Lho langgar masjid ki aja dipadakno kuburan. Melu wong gawe ya melu wong ngenggoni nek kuburan mbok gawe ra mbok nggoni ra masalah. Lho enek wong sing duduk kuburan dinggoni dhewe kan reneng. Mari duduk kuburan jerantal krungu wong muni la ilaha illallah mesti langsung ngalih. Ale nek dilolek lah kae sing duwe omah teko. Lah tak kira mbok nggoni dhewe modar urung mbok kon ngenggoni. Lah mesti ra gelem. Tapi nek masjid melu wong gawe ya melu wong ngenggoni. Bangun tok ra gelem salat ya percuma to Besti. Omah ning swarga gagah megah duwe, tapi ngleboni ra iso, ora duwe kunci kok. Mergo gak salat. Mergo kuncine swarga niku salat tahiyat asyhadu alla ilaha
illallah. Ki drijine ndulit maju. Mergo nyogrok gembokan lawang swarga. Makane ojo dibangun tok, ayo dileboni kanthi terutama salat subuh ganjaran nih sing jenenge jamaah 27 derajat apa meneh salat subuh jamaah ganjarane padha karo ngibadah sewengi utuh. Enten wong sakmene mbane sing tau ngibadah sewengi utuh ngacung. Ngacung. Mbak jangankan ngibadah sewengi utuh, wong salat tarawih imame kuwi ngono surate kedawan ngono wae sesuke golek masjid liya, Mbak. Makanya sholat subuh berjamaah ganjarane niku ngibadah sewengi utuh. Makanya ngapunten sholat subuh ki rakaat paling titik ganjarane paling akeh soalnya paling abot leh nglakoni. Tapi Gusti Allah ra kurang-kurang tresnane ning ngene umat enjeng Nabi Muhammad. Penake wong turu tapi Gusti Allah ngirim makhluke digogahi kabeh nalikane menjelang arep subuh pitik-pitik digauga tangi keluruk wiridan astagfirullah manuk-manuk tangi wiridan lam yalit walam yulat derkuku ning jawab sapi melu nyaut wah ki nggugah awake dhewe ning kadang-kadang kuping awake dhewe sing budhek turune kang kleret kepenak digugahi karo wedhus mlek sapa muni persis wedhus kowe wani ngelok ning aku persis wedhus sesuk rasa melu aku wae anjene sesuk ora nek acara karo awakmu kok ya Selamat sholli ala Muhammad Selamat sholli ala Muhammad pedus melu gugah mlek lho bebek melu gugahi mlek banyak melu jawab ngak ya asline ora ngak ngono kae ngono asli leh muni nak sing subuh jamaah uripe enak Allahumma makane masjid ayo monggo salat berjamaah Qur'ane diwaca mung aja mung digawe pajangan tok lagi nyawang tulisane tok wae ganjaran apa meneh sampai maca monggo disikomai badhe sare dalu dipun wau surat Al-Mulk namung 30 ayat kemawon ditambahi doa ayat terakhir surat Al-Baqarah insyaallah muga-muga dibebasake saka siksane kubur amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Pemimpin wis do ilang adile, sing sugih padha ilang lomane, sing melarat ilang sabare. Wis donya ki sine saiki mung tukaran gegeran wae nggih napa mboten. Ya Allah, semono uga akeh wong wadon padha ilang wirange. Sapa sing muni prawane mau wirang. Ilang isine ya Allah gara-gara donya niku lho ngapunten nuwun sewu ngapunten ingkang kathah nggih napa mboten gara-gara pengen tenar pengen banyak uang rela menjual harga diri dan kehormatan naudzubillah golek donya niku pancene ya penting tapi sesuai aturane Gusti Allah jangan karena kita memburu donya malah nerak aturaning agama ora ndadosake barokah salate posone nek poso Muharram niku terutama di tanggal 10 Asyura ditambahi tanggal 9 atau tanggal 11-nya nek keliwat yo ayamul bait keliwat yo Senin Kemis nek Senin Kemis keliwat yo syukur jenengan kersa poso Daud lah nek keliwat kabeh mbak sak longgare jenengan nyicil nyaur utang poso Ramadan wingi sak yo dicicil saiki ra apa-apa Ramadane tahun ngarep sik suwe yo mbak dicicil saiki yo ora masalah ben rada enteng tanggungane wong model awake dhewe ki lalen jangankan kok utang poso lali utang dhuwite lali kok piye utange ngati nangis waya ditagih utang malah ngejak gelut enten apa mboten wong ya teko alhamdulillah utang ki sithik akeh abot tanggung jawabe dateng Gusti makanya aja ngenteni perkara utang sing utang muga-muga ndang padha iso nyaur amin Allahumma sing duwe sing amin iki berarti diutang kabeh
bar iki iso nyaur utang kabeh. Amin. Silaturahmi dijaga ingkang sae, ngetok kuku aja diingu dawa-dawa, nganggo celak bawah mata bisa menjernihkan mata, tilik wong loro niki aja mau nalikane Muharram tok, kagem ngraketaken pasederekan, silaturahmi ingkang sae, sambang wong loro niku bakal didongakne 70.000 malaikat. Betake jajan raketang setitik dinilai sedekah kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Nambahin nafkah keluarga, mayorake nyenengake keluarga. Pak, nambahin nafkah keluarga insyaallah dicukupake rezeki setahun dening Gusti Allah. Dawuhipun hadis riwayat Imam At-Tabrani kados mekaten. Nggih Pak nggih. Heeh, pun nambahin nafkah napa dereng, Pak? Oh, dereng kene jawabe malahan. Bu, garwa ki nek maringi pira ki ya diketokno lho Bu, aja malah ra diketok-ketokno ya Allah. Diparingi raketan setitik alhamdulillah. Oke, yo Alhamdulillah ngono lho, mbok ngelingono mbiyen manten anyar jare leh muni, aku mau walaupun hidup asa cinta takkan pernah terbagi. Mbok dieling-eling ngono kuwi. Ya kadang-kadang jenenge rezeki iki kadang-kadang ya lancar, kadang-kadang ya seret. Mula ya disyukuri bae. Garwane ya kadang-kadang maringi titik maringi akeh, disyukuri alhamdulillah. Hidup ki pancene ya ngono kuwi, hidup penuh. Ki majelis apa lho kok apal kabeh jak nyanyi ya Allah. Ada suka ya Allah, semua insan pasti pernah kannya jalan hidup, rupa-rupa bahagia dan kecewa baik buruknya sudah pasti ada hikmahnya. Alah diterus nih. Kenapa? Oh enak. Diterus nih. Oh diterus nih. Jenengan nurunan piro lho kok ngokon terus nih. Kira-kira saged? Oh iso. Lagu kawak. Iya. Yo. Oh yo Mbah Sur, ayo Mbah Sur. Amin Allahumma. Amin ya robbal alamin. Sing diresiki dosa cilik tapi nek dosa gede tetep taubatan nasuha. Nyuwun ridhaning Allah, perbuatan amal baik monggo sami dipun lampahi minangka sarana kagem nutupi dosa wa ati sayyatul hasanat tatampuha. Irilah perbuatan jelek dengan kebaikan. Mantun Muharram, Safar dan selanjutnya monggo nglampahi amal-amal ingkang sae nyuwun ridhaning Allah supaya untuk pangapurane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal sira nglampahi amal kesainan supaya untuk pangapuraning Allah lan untuk swarga sing ambane kaya dene langit lan bumi sing disiapake kangge wong sing takwa, wong sing taat ngabekti hari ngersanipun Gusti Allah. Napa ingkang kula teraken mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Wonten lekatipun matur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya labet kurang